Ya segala gam kecorok kator lingkong yang atur matang kita mudahkan segeng kita ketakan. Dek semono katresnan mo pancen nyoto anane mung tansah kalem gono jujur ora gawe jumbo mula aku yo nimbangi tuhu tresno sarta bekti tresnaku ora mangono lati nanging sak terus sing Toyota Ronane Saiki mong lames wae Kapan yen wis ora gape Sak solae sakete aduh kek kepi Mas Jawari ki meh nyanyi Mas Parewangi loro lopo nanging yakti tanpa kuno pancen sliramu wis ora tresno Mas Bano Mas Johari kan sono mong katon wiko laris tuh Mas kok buru-buru pulang sama sama Diki atas badan gih mas, ibu semuanya berkah sehat Koyo dek semono katresnanmu pancen nyoto anane mung tansah ngalem gono jujur ora gawe jumbo mula aku yo nimbangi tuhu tresno sarta bekti tresnaku ora mangono lati nanging sak terus sing ati apa boyo karona lames wae
yen wis ora kabeh sak solahe mung tansah ngece aduh kek kepi. Pancen seliramu wes ora tresno kan sono mong katon wingko biasa patut-patut rindu. Oh,
rong bayi pekok ya mas. Ketake pedot ya mas, enek sing pedot sesuatu ya. Sebenarnya bukan pekok saya. Bukan pekok tapi. Apa? Cari Mas Rasi dari ngempos dari San.
Hembok kuwi nyambut gawe to nintingi aku to please. Kuwi asline mergo enek sesuatu kok. Biati. Wes, daripada aku kok terus turun harga, mending wes di stop ya, Mas. Mergone sampean urung dikeki sesuatu karo Mas Rasid, dadi ngono kuwi sok nyanyi mungkin gak serius lho Mbak Hana iki. Nggih ngoten niku lho Mas Rasid iki kadang Mbak Hana niku. Emang aduh. Ketoke pentiumku rodok melorot.
nih ya. Gale lak matur to. Aku biasane kok matur iki anu pasti nyanyimu bener. Bro, iya nek biasane nek wis ngene iki terus disogok ngene iki aku terus sehat. Kenapa ganteng? Sebah nuwun.